Mahardika ing tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jakenan, Kabupaten Pati Bumi, Minatane. Saksampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan pengkhianatan Pangeran Keswara dumawa perangan Giman Paimin. Dalang sarta pendapuk katindakan Rokomas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Wontene Pranoto pakliran dipun tindakan Bapak Yoga Sakonso. Tata dekorasi katindakan Bopo Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Adimas Budiono Mbata. Lighting katindakan Adimas Ladu Aldiansah. Pangrengga busana dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gangsa Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo kanthi pangliing Swarawati utawi pesinden dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranoto gending katindakan Dimas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara dipun tindakan Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakan Dimas Ari Semprul. Rokomas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Rokomas Gendong Kawa. Iwondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Kadipaten Bang Sumirat. Adipati Klono Gurnito kaparagani Rokomas Anom Suharyanto. Patih Klonopati katindakan Dimas Abi Orojali. Wondene para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Atekan salajengipun nggambaraken wonten ing Kraton Kediri. Prabu Sri Pamekas dipun paragani Bapak Begek Ari Warsito.
Patih Jaya Bodro katindaken Raka Mas Andi Prastyo. Pangeran Keswara dipun paragani Adimas Beguk Wiyanto. Pangeran Sri Palwaka katindaken Adimas Bagong Sutrisno. Sri Gati dipun paragani Nimas Diah Maharani. Worosari katindaken Nimas Uut Sutriana. Ewondene Worowati katindaken Nimas Tata Wulandari. Randal Singobarong ingkang dipun paragani Raka Mas Judek Prakoso. Singolorek katindaken Adimas Bagus Suyanto. Atekan salajengipun gambaraken wonten ing Desa Sukarame. Pak Sumo Genjik ing dalu menika dipun paragani Bapak Ambeh Wahono. Bojo katindaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Giman dipun paragani dening Bapak Mogol. Paimin katindaken dening Cak Sendor. Ewondene Sani kaparagani Nimas Menik Widyawati. Senopati Surogati katindaken Adimas Abdul Sutopo. Suropati kaparagani Adimas Eko Pranoto. Repat utawi dagelan katindaken trio pelawak Wahyu Manggolo, Cak Sendor, Adimas Rokim sarto Bapak Mogol. Mban katindaken Siciu Arum Somplak, Kabiyantu Sisowak Indah Kalola. Mekaten kala wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagotrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksane ngantos titi purnaning pagelaran. Dun dun.
bocah wadon kok mapan tengah alas. Mangke rumiyin panjenengan menika sinten? Kenalke aku Klono Gurnito Bupati saka Bang Sumirat. Sengatipati. Banjur kowe sapa? Kula Warahati. Sing siji? Kula Warasari. Kowe kok ning tengah alas kan golek kayu apa arep golek apa? Boten Kanjeng. Ngeten cek Kanjeng Adipati Klono Gurnito. Ngantos kula wonten satengahipun menika estunipun rikala semanten kula nderekake bedhabikat kalian Kanjeng Rama. Malah dumadak kula satengahipun kelangan sejak Kanjeng. Kowe cah loro do ketelingsut. Nggih. Lho sakmene gedene kok ketelingsut iki kepiye? Kanjeng kula cek Lah upama barang cilik menu ketelingsut lumrah. Nggih. Lah lajeng pripun kula mboten saged kondur lho Kanjeng. Rahayune iki mau kok ana macican sing arep mangan kowe. Macan. Hah? Macan. Lah macan nak gede, lah iku cilik macican sing dipangan sakmene gede-gedene. Panjenenganipun. Rahayune aku ngerti umpama ora kelakon kowe dikemah-kemah karo macan mau. Dados panjenengan ingkang sabiyantu kalian kula lan kadang. Lah rumangsamu sapa? Oh ning kene ora ana sapa-sapa. Menawi panjenengan Kanjeng Adipati. Kula nelake nyabune panuwun ingkang tanpa pilihan jalaran panjenengan sampun tetulung dhateng. Mbok menawi boten wonten panjenengan sasampun kula sampun dimangsa kalih sadaya ingkang agung kala nggih lho Kanjeng. Lehku tetulung totoane nyawa. Sisip cembire yen ora kowe sing dibiadhok macan yo aku. Lho kok trimo diopahi matur nuwun. Lho kok penak temen. Kanjeng. Lajeng sesulih menapa ingkang pasrah kula paringaken dhateng panjenengan. Napa panjenengan menika ngetake bondo donya? Nggih, mangke kula ingkang matur kalian Kanjeng Rama Kanjeng. Yen bondo donya aku wis ora butuh. Pangkat derajat pangkatku ya wis bupati. Lah ingkang jenengan ngersakake. Aku joli sing rung duwe wae. Lajeng panjenengan derek dadang. Nggih. Aku urung duwe BOJO. Lah bojo kan. Lah iya, gelem kowe wong loro dadi bojoku. Kepiye? Jenenganiku lho nggih. Menawi matur kok nggih ampun kados ngaten. Lah kepiye? Kok ngersakake bojo nggih bojo kok kalih niku pripun to Kanjeng? Loh, bojo loro ki kepenak, aku bakal ati. Senin Selasa Rebo ning bojo tuwa, Kemis Jumat Setu ning bojo nom. Minggu dinggo bonus bojo nom. Lah bojo tuwa lah boten wonten bonuse. Hah? Bojo tuwa lah boten wonten bonuse. Bojo tuwa bonuse kon istirahat. Oh, kados nanging nggih Kanjeng. Sinaosa kados mengaten kula boten sabar. Jalaran menawi kula boten tresna Kanjeng. Tetep mawon Yen tresno jalaran saka kulino, yen tok kulinakake mesti bakal nganggal putung uang ira. Kene adem-adem ki cegak karo aku kene.
Anu bayem kok dikelo ndak pahit. Lah tegese Kanjeng. Ora gelem kok dipeksa ndak mari penyakit. Lah nggih, tapi jenengan ngertos ngertos to. Aku ora arep meksa kowe. Kowe nek ora gelem tak pek bojo ora apa-apa. Saestu boten napa. Yo. Kowe nek arep bali nang Kediri bali yo. Boten napa-napa Kanjeng. Ora risik to. Kok malih to nggih? Lah nggih lek ngendikane boten. Ku omong irung rampung. Kowe bali yo bali, nanging aku peksanen. Aku ladenono wong loro. Engko nek bar mbok ladene tinggal lah gak apa-apa. Sami mawon to nggih. Anggenipun ngendika kados pundi cobi. Aku peksanen, aku ladenono, nek wis bar mbok ladene tinggalen lho. Sami mawon. Nek aku sing mbok peksa. Lah nggih lah wong kula boten tresno kok jenengan peksa nggih kula boten sabar. Lah nek ngono kowe sing tak peksa. Lah nggih kula jek boten purun Kanjeng Piye? Adipati Klonogono. Panjenengan menika salah setunggale pengayoman to nggih. Panjenengan menika kedah dipun ajeni nanging tumindakipun panjenengan kok kados ngaten. Ning kene ora ana pengayoman, ora ana kawula. Sing ana mung aku karo kowe. Mergo kowe kepotangan butila gelem lati karo aku, tak peksa. Bocah wadon tenagane kaya tenaga kulit. Loro pati. Iki, ora kersa. Kanjeng Adipati kono. Wonten napa ngatos panjenengan timbali kaliyan ingkang abdi wonten satengahe kono. Prajurit kang nyang pesanggrahan isih padha ngumpul apa ora? Tasih pesanggrah Yen isih padha mesanggrah, aku arep nyuwun tulung karo kowe. bab menapa Kanjeng Adipati? Lagi wae aku digawe gelo dening liyan. Yang asanes damel manah panjenengan. Iya. Selawase aku durung nate nembung karo bocah wadon. Lho lagi pisan iki aku nembung kok ditampik. Wanita kala wau saking Manut kandhane bocah saka Kediri, putrane Prabu Sri Pawekas. Jenenge Warawati lan Warasari. lajeng ngersa panjenengan Gandeng wis gawe gelo atiku. Kelumpuke kabeh para prajurit, budalke barisaning prajurit saka Bang Sumirat. Derekke aku nglamar munggah. monggo kula dirake Kanjeng Adipati. Kabeh prajurit oleh pasukan. Kapur Mas. Mesti ke kabeh tuwuh tondo pitakon. Ki apa tak kumpulake sak tengah ngalangke. Mergo lagi wae aku napa dawuh saka kesane Kanjeng Adipati Klonogono. Lamun to aku lan kowe kabeh kudu nderekake Kanjeng Adipati Klonogono tumuju maring Kedhi. Kang wigatine nglamar putra-putri saka Kedhi. Kula kepiye sagari prajurit ana ing pasukan? Sedaya prajurit sampun siap siaga. Kaya mengkon. Nggih. Yen kaya ngono iki dina bakal tak budalake tumuju ana ing Kedhi. Protamtomo! Siaga Wangkari. Estyo Sanjata lumaksana magita. Tanjo! Ora pen pamamar dicepalke. Ngono tumbak tamelan Palwaka kanggo larekan. Tanjo!
mangan lacak. Kok malah keplayu. Atau nopo? Kula dipun oyak-oyak kalian pawongan paman. Lajeng gatosipun? Jadi dipun pek bojo. Mbak jenengan ngimbangin apa mboten? Kula nggih mboten ngimbangi. Sak temah mlayu. Nggih. Ngaten mawon. Setelah dipun antu atun Rama monggo dipun kanthi prajurit kondur wonten ing kediri nggih. Prajurit kanthi bae ya. Prajurit! Hei! Wis kesarak nggih. Malang kadak ana sak tengah dalan sapa kadadiaran? Nami kula pun Jaya Badra, patih saking Praja Kediri. Warangka ana ing Kediri. Lajeng panjenengan sinten kisah? Ana pati minangka patih ana ing Bang Sumirat. Kok tejak wonten ing Praja Kediri, wigatosipun menapa? Kepengin nglamar Warasari lan Warawati. Oh, nggih. Kanggo sembahanku. Ngaten nggih. Saderengipun kula nyuwun pangapunten. Monggo niat panjenengan becik nanging emanipun Sang Prabu Sri Pamekas niku sampun mitungkas dhumateng kula. Sinten kemawon, nggih. Mboten kita menika tamu, nanging dinten sak menika mboten dipun keparangaken sanes wedal kemawon. Kamangka pitungase Kanjeng Adipati karo iki dina kudu entuk awal sulan saka sembahan si Pamekas. Mula wena dalan sak sithik aku bakal munggah ana ing iki. Tetep mboten kula paringaken. Lamun to aku meksa, Kula sing bakal ngalang. prajurit. Ayo
aja bobo. Tambahan iki tambahan. Ya rapet.
kowe? Mantel kok nganggo sandal. Sandale gelah napane. Mosok telek. Ono teleke goblok. Ono teleke. Nek bene. Apa iku? Apa? Kenapa nek? Jenenge apa? Apa? Telek bebek. Biasa benek biasa. Iki lho jenenge apa? Wah!